Ta'ala lah pemilik sedaya ingkang wonten ing langit lan sedaya punapa ingkang wonten ing bumi. Bumi, langit lan sedaya isinipun jamaah punika lillahi, sedaya kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Amargi Allah Subhanahu wa taala ingkang menciptakan. Sepindah penciptanipun hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalih ugi amargi Allah Subhanahu wa taala lah ingkang menghukumi. Ingkang menghukumi sedaya punapa kemawon kaitanipun kalian bumi, langit lan seisinya. Sae kanthi hukum kauniyah, ya sama hukum alam. Misalipun toya punika mengalir ke tempat yang rendah. Ning menawi dikersakaken toya punika kok miline munggah, ugi mboten angel mungguhipun Allah Subhanahu wa taala. Mergi toya punika ciptaanipun Allah, kekuasaanipun Allah, Dia Ta'ala yang mengatur, Dia Ta'ala yang memutuskan hukum yang berlaku pada air. Misalipun nalikanipun Dia Ta'ala ngersakne membantu Nabi Musa alaihi salam. Nalikanipun dipun kejar dening Fir'aun. Wekdal semanten toya laut pripun jamaah? Minggah dados gunung. Dados gunung, dos toyanipun gunung, gunung toya, lembahipun jalan. Lembahipun jalan. Ya, lembahipun jalan. Gunung toyanipun gunung. Gunung air, ya toh? Gunung air. Jadi gunung air, terus lautanipun kanan kiri gunung air, lembahipun daratan kagem Nabi Musa lan penderekipun diselamatkan oleh Allah nyebrang lautan. Lajeng nalikanipun Fir'aun lan pendereke ikut menyeberang, nggih gampil weh. Gampil mugi-pun Ta'ala ngwangsulaken gunung air menjadi rata kembali. Mila Fir'aun tenggelam. Ning Nabi Musa selamat. Niku contoh nggih, bumi, langit kagunganipun Allah. Dia Ta'ala yang menciptakan, Dia Ta'ala yang mengatur dengan hukum alam. Dados niki toya kok mrene mandhap. Niku ampun, lah kuwi alame ngono kuwi. Niku hukumipun Allah. Niku hukumipun Allah. Apa yang Allah kehendaki itulah yang terjadi. Melih misalipun geni jamaah. Namine geni niku napa jamaah? Membakar. Nggih ta? Membakar, panas kan ngoten. Niku dipun damel dening Allah. Bumi niku apa api niku panas, dipun damel dening Dia Ta'ala apa? Panas. Niku upami dalem menghendaki mboten. Nggih, kuasanipun Allah saged mboten membakar kados api ingkang dipun ginakaken kangge napa jamaah? Membakar Nabi Ibrahim. Sinaosa api yang besar, api yang menyala-nyala melahap. Anaknya Allah ngendika, ya naru kuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah engkau dingin, sejuk, selamat atas Ibrahim. Maka jadilah api itu seperti yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kaum muslimin jamaah yang berbahagia rahimani wa rahimakum. Lho punika sepindah. Bilih bumi saisinipun punika. Ciptaanipun Allah, Allah yang memutuskan kanthi hukum sepindah, hukum alam. Niku ketetapanipun Allah, ampun dianggap napa, jamaah, tidak ada pengaruh dari Dia Subhanahu wa taala. Mulai jamaah, misalipun awan-awan panas terik, matahari ingkang menyengat, ingin punapa, jamaah? Teng wit eyup. Kenging punapa enten ngisor wit eyup? Nah, utawi awak dhewe ning jero gedung kok ora kepanasan. Nah, niku ugi kita yakini itu adalah hukumnya Allah. Hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Bila ketetapanipun Allah taala, Allah menjadikan ja'ala lakum mimma khalaqa dzilala. Dia Ta'ala menciptakan untuk kalian apapun bendanya, dia mempunyai bayangan. Dia mempunyai naungan. Nah, ini dijadikan oleh Allah. Nah, Allah ngersake sengenge tembus pepohonan, gampil kemawon. Umpami Allah ngersake sengenge tembus genteng, nggih gampil kemawon. Aneh, Allah ngersake memberi rahmat kepada para hambanya sehingga sengenge punika dipundamel dening Allah mboten tembus wit-witan, mboten tembus genteng. Niku memang dipun damel dening Dia Ta'ala, paring nikmat dumateng para hambanipun. Ampun ngantos kita punika salah kenal dumateng Allah. Misalnya pun apa, misalnya ning ngisor wit pacaran. Niku namanya salah kenal. Lah, kok ngopo lah ning ngisor penake idum ngoten. Lah, pokoke ora ngerti idum wis gawe sapa. Idum kuwi ana wit kuwi, yang nek wit ya idum. Nah, niku naminipun jamaah hanya memandang kepada hukum yang lupa kepada pencipta hukum. Meng dianggap itu hukum alam tanpa Allah Subhanahu wa taala. Neng serut ya mesti wae eyup, kajaman simbah biyen ya neng serut eyup. Ya sinaosa kat simbah biyen, ning iku ana sing gawe, wonten ingkang ngersakaken, maka makaten banyak kenalilah Allah. Nah, kita mengenali itu karena Dia Ta'ala yang menjadikannya. Nah, dengan begitu harapannya, dengan begitu kita akan mencintai Allah. Tidak hanya cinta pohon, neng benci kalian penciptanya. Mergi kirang dugi menika ilmunipun. Hanya dianggap itu hukum alam tanpa Allah Subhanahu wa taala. Itu ketetapan dari Allah. Dia Ta'ala memang menjadikannya begitu, hukum yang Dia kehendaki. Dan tidak ada yang bisa mengubah hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Nggih, kaum muslimin, jamaah rahimani wa rahimakumullah, ugi sedaya hal ingkang sanes. Misalipun sedaya kita mboten saged mboten ngidak lemah. Sedaya kita mboten saged ora ambekan. Gitu. Niku hukumipun Allah Subhanahu wa taala. Sedaya kita mboten saged mboten dahar lan ngunjuk. Kan ngoten. Niku ketetapanipun Dia Subhanahu wa taala. Lah, kok iso angin kaya ngono bantere kok disedot nurut? Gitu, Pak. Padahal nek mlayu iso ngembrukke wit, gitu. Iso ngaburke atap. Ning kok disedot kok penak men. Niku ketetapanipun Dia Ta'ala, yang Dia Ta'ala memberikan kemudahan bagi manusia untuk menghirup udara. Mboten pintere awake dhewe, dhewe mboten menguasai udara. Niku anugerahipun Allah Subhanahu wa taala. Niku hukum sepindah. Anggenipun Dia Ta'ala menguasai bumi dan langit. Nomor kalih, nah, kanthi hukum-hukum ingkang kala wau makaten, hendakipun tiyang punika sami yakin kalian hukum syar'inya Allah Subhanahu wa taala. Nek babakan hukum alam, bumi langit sakmono ambane ora ana sing dudu ciptaane Allah. Ora ana sing ora tunduk marang hukum alame Allah. Mula nomor kalih, jamaah sedaya kita, mila punika kedah samiya kersa dengan senang hati nampi hukum syar'inya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samiya kersa mengesahkan Allah, samiya kersa dua kalimat syahadat. Samiya kersa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Samiya kersa bendinten lan dalu salat kaping gangsal. Punika wajib lima waktu 17 rakaat. Malih kedah kersa ugi ben taunipun wonten zakat kangginipun ingkang dipun paringi kemampuan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. 1/40 ya, 1/40, 2,5%. Ugi ben taunipun wonten setunggal wulan ingkang kedah samiya nindakaken siam. Inggih punika wulan Ramadan ingkang buki sedaya kita dipun paringi umur dening Allah Ta'ala, ingkang Ramadan kantun tinggal beberapa pekan malih badhe datang. Mugi sedaya dipun paringi kesehatan, kelonggaran, kesempatan saged metik barokahipun bulan Ramadan, pikantuk bekal ingkang kathah, saged ada peningkatan iman dan amal soleh ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugi berbagai syariat Islam ingkang saklajengipun. Punika hukumipun Allah sama hukum syariat. Setunggal malih jamaah nomor 3 terakhir, dados Allah punika nggadahi hukum cacahipun 3, nggih. Terus dia Ta'ala, jamaah, anggenipun menguasai bumi, langit saisinipun, punika dia Ta'ala ngatur kanthi tiga hukum. Sepindah hukum alam. Nomor kalih hukum syar'i, hukum syariat. Nomor 3, kaum muslimin jamaah rahimani wa rahimakumullah, inggih punika hukum jazai. Hukum jazai, hukum pembalasan amal. Le jamaah, ugi pembalasan amal yang punya juga hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dialah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menetapkan pembalasan amal yang telah para hamba kerjakan. Sae ingkang sesuai Quran dan hadis, sesuai iman dan Islam, dilipat gandakan balasan kebaikannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lipat sedoso, 700 lipat, ngantos lipatan-lipatan ingkang tak terhingga, sesuai anggenipun nindakne trep kalian tuladanipun Rasulillah lan niatan ingkang mulus, tulus, ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Niku akan dilipat gandakan sesuai niku wau. Nomor kalih, sae ugi anggenipun tiyang ing donya punika perbuatanipun, keyakinanipun mboten terep kalian Quran lan hadis, bertentangan kalian iman dan Islam, ugi badhe dipun paringi balasan oleh Allah, tindakan secara adil, tindakan yang setimpal, tidak ada sesuatu pun yang seseorang pun dan sedikit pun yang bisa lepas dari pembalasan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, kaum muslimin jamaah berbahagia rahimani wa rahimakumullah, mila punika kita kapurih ben enjang ikrar. Gitu. Kapure ben enjang, enjang niku ikrar raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyya wa rasulah. Nggih, pancen benenjang punika lan saisinipun bumi langit kagunganipun Allah. Gitu. Kagunganipun Allah lan kita kedah ridho, Allah lah Tuhan kita. Memanglah Dia yang menciptakan dan Dialah yang punya hukum dengan ketiga macam tadi. Hukum alam, hukum kauni, hukum syar'i, dan hukum jazai. Pak anu, Pak niki. Mawon. Mawon. Nggih, kaum muslimin, jamaah yang berbahagia yang dirahmati olehnya Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, jamaah yang berbahagia, kita sedaya memuji-muji Allah, nggih. Memuji-muji Allah Subhanahu wa taala. Dan bahagianipun tiyang punika, jamaah, gumantung anggenipun ridho. Ridho Allah lah Tuhannya. Islamlah agamanya dan Muhammad SAW adalah nabi dan rasulnya. Terus dia telah tujuan kita, Islam jalannya, dan nabi kita adalah suri tauladannya. Salajengipun kaum muslimin, jamaah berbahagia rahimani wa rahimakumullah, menyampaikan setunggal hadis, jamaah, yang dalu punika hadis ingkang sahih ingkang dipun riwayataken dening Imam Muslim di dalam Sahih Muslim, jamaah. Rasulullah Muhammad SAW biasa berdoa setiap hari, ngajaraken dumateng kita permohonan sekaligus minangka gegayuhan, minangka target, ya, target ke dalam kita hidup itu, target yang hendaknya kita capai. Ya. Ungelipun, jamaah, hadisipun utawi doa lan permohonanipun, Nabi berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, jamaah, gangsal perkawis. Gangsal perkawis. Allahumma aslih li dini alladzi huwa ismatu amri. Ya Allah, perbaikilah dinku. Ya Allah, perbaikilah dinku. Perbaikilah keikhlasanku kepadamu dan perbaikilah di dalam cara ibadahku dalam bertauladan kepada Rasulmu. Ya Allah, perbaikilah itu. Itu adalah ismatu amri, itu adalah benteng segala urusanku. Nika sepindah, jamaah, ingkang Rasulullah SAW ugi tiap hari memanjatkan permohonanipun punika dumateng ngarsanipun Allah Ta'ala. Terus nyuwun dumateng Allah, ya Allah, perbaikilah agamaku, perbaikilah dinku, perbaikilah kepatuhanku kepadamu, perbaikilah jalanku dalam menempuh Islam. dan ikhlasku kepadamu dalam ibadah. Ya Allah, perbaikilah. Perbaikilah itu. Nah, kan jamaah. Kata misalnya pun kita kalau wau salat Isya. Lan sapunika kita pengaosan. Punika kelebet jamaah minangka mergi ya, mergi. Menika mergi, kita mergi tumuju Allah Subhanahu wa taala. Pancen dumateng Dia Ta'ala kedah ngagem mergi, merginipun iman dan Islam. Merginipun kita salat Isya. Merginipun kita tolabul ilmi. Nah, kita nyuwun dhumateng Allah supados anggenipun kita menempuh mergi punika din kita, ketundukan kita diperbaiki oleh Allah. Saged gampil ingkang salat, saged gampil ingkang tolabul ilmi, nggih, saged faham umpaminya doa, saged mengke memohon, memanjatkan doa itu kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Lan saged ikhlas. Ikhlas semata-mata karena Allah. Ya jamaah, kita sholat atau niki pengaosan dinamakan ikhlas itu jamaah pripun jamaah? Dipun wastani ikhlas anggene kita pengajian jamaah ngeten iki. Dipun wastani ikhlas sepindah. Anggenipun kita tolabul ilmi semata-mata dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah. Nomor kalih, anggenipun tolabul ilmi dalam rangka menghilangkan ketidaktahuan diriku dan orang lain. Aku pengen menyampaikan kepada orang lain juga. Nomor tiga, anggenipun tolabul ilmi pengaosan dalam rangka memperbaiki sesama hamba kanthi mengeluarkan mereka dari kegelapan, ketidaktahuan dan dosa kepada cahaya ilmu dan ketaatan. Orang menipun kita namanya ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Punika maksud di dalam hati. Mila ikhlas yang tahu diri kita masing-masing karena ikhlas punika maksud di dalam hati. Sepindah kita niatnya adalah taqarruban ilallah, mendekatkan diri kepada Allah. Mboten ngudi pujianipun saking sesami, golek lem, pados pujian. Nah, ini kan riak dan sum'ah mboten. Pados pencitraan di geneng ngendi terkenal, terkenal wong sing taat. Nah, itu memang di hati. Tapi memang pengen taat, tapi kita mboten pengen terkenal di mata manusia. Aku pengen terkenal di sisi Allah dan aku yang penting dipuji oleh Allah, dekat diriku dengan Allah. Itu namanya ikhlas. Namanya pun ikhlas. Malih jamaah, misalipun kita nomor udah kali menghilangkan kebodohan, menghilangkan ketidaktahuan dari diri sendiri dan orang lain sehingga sinaosa teng pengaosan enten seneke, itu kan ngoten, enten air air mineral kan ngoten, itu tidak kita maksudkan, bukan maksud dan tujuan. Enek seneke apa arek seneke tetep aku semangat kan ngoten. Seneke mbuh aku seneng apa ora ya tetep semangat. Ora kok nyawang seneke, wah, aku ora cocok, langsung ngantuk. Itu namanya kan wah, kowe niate karena apa? Karena ikhlas menghilangkan ketidaktahuan apa golek snack? Kok ora cocok seneke langsung ngantuk, langsung lemes. Nanti kan itu kan ada di dalam hati. Apa tujuan kita? Jadi mempengaruhi nanti besarnya pahala, dilipat gandakannya balasan kita di sisi. Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini jamaah, itu yang pertama di punika kita berdoa, ya Allah, perbaikilah itu. Perbaiki ketundukan saya kepadamu dalam bab mencontoh sunnah Rasulmu dan mengerjakannya seikhlas mungkin hanya karena mencari ridhomu. Nggih. Nomor kalih doanipun kaum muslimin, jamaah yang berbahagia rahimani wa rahimakumullah, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi. Ya Allah, perbaikilah untukku duniaku, tempat aku merantau, tempat aku mencari bekal. Jangan niku nomor kalih doanipun Rasulullah Muhammad SAW, anggenipun beliau memanjatkan permohonannya kepada Allah Ta'ala. Terus nyuwun kepada Allah, Allah, perbaikilah duniaku, tempat aku merantau. Nggih, namine merantau sadean bakso, jamaah, sing dipun wastani sae napa, jamaah? Nggih, berarti nek kulaan gampil. Gitu, nek kulaan kan dimudahkan. Arep tuku, arep dodol bakso, tuku daging ngendi-endi renek. Nah, iku jenenge kan berarti enggak mendapatkan kemudahan gitu. Ngoten. Ah, dagingnya untuk ngoyo-ngoyo malah bumbune renek. Tuku bumbu ndi renek. Ini kan itu namanya tidak diberi kemudahan. Jadi dimudahkan mencari barang gitu, mencari bahan baku kan ngoten. Ugi dimudahkan untuk mengolahnya dan dimudahkan untuk menjualnya dan mendapatkan konsumen untuk laku, mendapatkan rezeki yang halalan thayyibah. Itu namanya dimudahkan. Ya Allah, perbaikilah duniaku, tempat aku merantau. Dimudahkan, ya Allah, perbaikilah duniaku yang ada kaitannya dengan aku di dunia ini merantau mencari bekal. Bekal untuk duniaku dan terutama bekal untuk akhiratku. Nggih, kaum muslimin jamaah yang berbahagia rahimani wa rahimakumullah. Nah, kita berdoa punika. Nah, kelebet berdoa punika, jamaah, nek kita merantau teng donya ngudi akhirat, berdoa. Ya Allah, perbaiki duniaku, tempat aku merantau. Berarti dimudahkan gadai masjid. Gitu, bisa membangun masjid. Dimudahkan mengke masjidipun enten sing adzan, enten ingkang komat, jamaahipun makmur. Ternyata kita kan merantau, jamaah, melaksanakan peran perantauan mencari bekal. Ampun ngantos nggih. Yo sing resiki wong siji. Engko dheweke wayahe adzan mulih. Ganti kelambi. Eh, bae dhek yo sing adzan. Let 5 menit dheweke sing komat. Engko komat dhek sing maju neng ngarep ngimami. Eh, makmume gur wong siji. Niki namanya iki jane do golek bekal apa ora, kok perantauane ora urip. Iya toh, kok perantauane mati. Niku ibarate gitu, yang sadean bakso sing dikulak ya ora enek. Dangi rekoso-rekoso entuke ning adoh larang regane, didol sing tuku ora ono. Kan ngoten. Ya mesake kan ngoten gitu. Direwangi ngresiki masjid dhewe, jerone, njabane ya diadani dhewe, dikomati dhewe, diimami dhewe, makmume gur siji. Nggih, kaum muslimin jamaah berbahagia rahimani wa rahimakum. Niku nate kula napa kepanggih masjid ingkang niku wau. Kula pertama bingung. Kula teng masjid niku saderenge adzan pun mampir masjid. Anak bapak ngresiki masjid resik niku njaba jero. Lho, Pak, iki piye tok marai adzan kok malah mulih. Mau ngresiki masjid malah adzan mulih. Bakno ki ambake ingkang gugur ganti kelambi. Wangsul ki ambake ingkang adzan. Lho, ambake ingkang adzan. Lho, ki ambake ingkang komat. Lho, ki ambake ingkang ngimami. Ya iki makmume ming kula. Iki piye to iki? Makmume ming kula. Siapa kula tak masalah niku sangat terkesan niku ya iso ngene ya pengalaman niki kula. Nggih, kaum muslimin jamaah rahimani wa rahimakumullah. Mila menawi ing mriki masjidipun makmur niku nama jamaah kenikmatan yang sangat besar. Namanya perbaikan dunia tempat kita merantau dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku dikabulkan doa kita. Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi. Ya Allah, perbaikilah duniaku tempat aku merantau. Nomor 3, kaum muslimin jamaah berbahagia rahimani wa rahimakumullah. Wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi. Wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi. Dan ya Allah, perbaikilah akhiratku sebagai kampung halaman tempat aku pasti akan kembali. Nggih. Ini kaum muslimin jamaah rahimani wa rahimakumullah nomor 3, doa ingkang dipun panjataken dening Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang punika tentu beliau mencontohkan memohon perkara yang penting bagi semua hamba, bagi semua umatnya hendaknya memohon seperti perkara-perkara yang dimohon oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, perbaikilah akhiratku tempat aku akan kembali. Nggih, ini kaum muslimin dados pemahaman, nggih, pengetahuan ingkang kedah kita tanamkan ing manah kita jamaah. Nggih. Bilih kita punika sak yektosipun anak akhirat. Napa jamaah? Anak akhirat. Nggih, anak akhirat. Nek kita anak akhirat otomatis anak Sukarjo niku otomatis, nggih to. Ini anak Sukarjo sok lali akhirat. Kan ngoten. Nek menawi anak akhirat pasti emut di mana dia sedang hidup untuk jadi orang yang berguna bagi sesamanya. Nah, kita punika anak akhirat. Begini apa kita kok anak akhirat? Amargi kita punika hanya badhe wangsul teng akhirat. Pak, jenengan asale pundi? Jenengan asale pundi? Non? Magetan. Berarti jenengan anak Magetan berarti. Lha kan ngoten to, anak Magetan. Misale kan ngoten jamaah kan ngoten to. Berarti kan kudune kan bangun Magetan. Ngoten, bangun Magetan. Bangun Magetan. Niku umpamiya ada harapan pulang ke Magetan. Mending kang merantau mriki tetep bangun Magetan. Nggih nyicil napa pekarangan riyin, gitu mikir mengke penting pun megar payung riyin kan ngoten. Tentu kan ngoten. Ning menawi jenengan pun saat menapa peninggalan bapak ibu paringi warisan dikai omah, kei pekarangan, kei sawah. Didol kabeh. Malah nggo bangun Sukarjo, nggih to? Nggo bangun Jetis, lho kan ngoten. Niku pun alamat ora gelem mulih nyang Magetan. Niku pun alamat niku. Mbok kon rono mbok piye-piye ora gelem. Lah piye lah wong didol kabeh. Wis didol kabeh, ditukokno ning Jetis mesti ora gelem mulih ya mah. Dijemput ya mesti yo nek iso ora gelem mulih. Nah, sami jamaah, kita ugi makaten. Kita kedah anak akhirat. Nah, kita menawi bendinten niku bangun akhirat. Iya toh? Ya Allah, perbaikilah akhiratku, tempat aku akan kembali. Niscaya akan rindu pulang ke sana. Ning benten nek tiyang punika ngedol akhirate, ya ta, ngedol akidahe. Akidahe disadi. Imane dipun sadi. Keislamanipun dipun sadi, diijolne dunya tempat kiyambake sapunika gesang. Niku mesti wedi mati gitu. Niku wedi bali sama gitu. Niku wedi bali, niku wedi mati, mboten kersa mati. Niku ingkang Nabi wastani wahen. Niku penyakit wahen, cinta dunia, takut mati. Niku wau jamaah, kok iso wong kok cinta dunia takut mati? Nggih mergo niku wau jamaah, mergo kampung halamane pun dijolke donya. Mula seneng donya, ora gelem mati. Memang dia udah menjual kampung akhiratnya. Niki nah bertolak belakang kalian apa sing dimohon oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nih beliau nyontohaken umatipun kalebet sedaya kita memohon Allahumma aslih li akhirati allati fiha ma'adi. Ya Allah, perbaikilah akhiratku tempat aku kembali. Ya Allah, berilah aku petunjuk untuk bekerja, untuk beramal yang hasilnya membangun akhirat, yang hasilnya membangun kampung halaman tempat aku akan kembali. Ya Allah, berilah aku petunjuk, berilah aku taufik untuk melaksanakan apa yang berguna untuk kampung halamanku nanti yang sewaktu-waktu aku akan pasti harus kembali. Mila misalnya pun Nabi SAW paling contoh menawi kita dikir subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim, Nabi ngendika jamaah, ditanamkan satu pohon di surga. Gitu jamaah, kita dikir subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Gitu, maha suci Allah yang maha terpuji, maha suci Allah yang maha agung. Maka akan ditanamkan bagi dia satu pohon di surga. Niki jamaah, ini angge ilmu dunia memang hubungannya apa? Ngucap subhanallah kok diwenehi uwit. Nggih, niku itulah kemurahannya Allah jamaah. Itulah kemurahannya Allah. Atau kita mane bangun mriku niku ora kudu tuku material gitu. Tuku material, golek insinyur kalian tukang lan kuli, mboten. Sampun disediakan oleh Allah. Dibangunkan oleh Allah ingkang wigati ing donya punika kita nyuwun taufik saged beramal amal yang membangun akhirat. Membangun iman dan Islam kita, membangun akhirat kita. Seperti ini wau Nabi mencontohkan ucapan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim ditanamkan pohon di surga. Nah, namanya orang kan jamaah cupi. Jenengan memang padosi. Punapa sing jenengan dahar bendinten niku napa mboten, napa enten sing senes hasil bumi? Napa contohnya, Pak? Sing dengan napa ingkang kita tedos bendinten sing senes hasil bumi niku napa cupi? Sama. Kan ngoten. Nggih hasil bumi. Oh, niku pitike anu mangan suket. Pitike mangan suket gitu. No mangan katul. Mangan katul apa mangan jagung kan ngoten. Mangan jagung ngono. Bakso nggih hasil bumi, wong sapine mangan suket ngoten. Sapine nggih mangan suket ya makan ngoten. Ya hasil bumi jamaah. Makanya ditanamkan pohon di surga, itulah kenikmatan, sumber kenikmatan. Jadi sumbernya memang dari situ jemaah, dari Allah menurunkan hujan, menumbuhkan tumbuhan. Jadilah kenikmatan bagi semua manusia. Loh, yang Allah janji adalah ditanamkan pohon. Nah, jangan niku sekecanipun ditanamkan pohon. Mungkin berarti untuk tong sedo, alhamdulillah kono duwe wit-witan, ada yang dinikmati. Nah, apa caranya dulu waktu di dunia? Menanam dengan cara mengingat keagungan Allah. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Nah, ngoten. Nomor sekawan, kaum muslimin, jamaah yang berbahagia rahimani wa rahimakumullah. Waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair. Ngoten. Ya Allah, jadikanlah sisa hidupku ini ziyadatan li fi kulli khair, dalam rangka menambah untukku dalam setiap cabang-cabang kebaikan. Nah, ngoten. Nggih, niki jamaah, hados mila Nabi sallam paring pangandikan ing lain hadis nalikanipun dipun tangleti, "Ya Rasulullah, siapakah muslim yang paling baik?" Nabi ngendika napa, jamaah? Man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Wong muslim kang paling becik, kang paling utama yaiku wong kang dawa umure, apik amale. Ateges umure dawa ning bendina nambah kebaikan. Dan nambah kebaikan, nambah kebaikan. Sehingga benjang sangunipun kathah. Anggenipun wangsul dhumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila tiyang yang teng masjid dikabarke, "Pripun, Pak, kabaripun?" "Sesugeng, alhamdulillah." Ya iso nambah sangu. Iso nambah sangu kan ngoten itu. Iso nambah sangu, iso jamaah nang masjid. Lah kan nggih gumun, lho wis 70 tahun, jek ketok sehat, jek jamaah teng masjid kan nggih. Mbok menawi muridnya gumun itu, muridnya gumun. Kepake kaget. Ini pun sadar. Alhamdulillah iso nambah sangu iki. Kan macam itu. Tambah usia, tambah bekal. Begini apa? Usianya pun dipenuhi dengan beramal soleh. Memokokkan dirinya untuk ibadah menyembah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, itu tidak pernah dia lupakan. Dia jaga sebaik-baiknya. Terakhir, kaum muslimin, jamaah rahimani wa rahimakumullah, nomor gangsal, doa ingkang dipun panjataken Rasulullah SAW ing setunggal hadis. Jadi wau setunggal hadis nggih, satu hadis Sahih Muslim nggih. Sahih Muslim, jamaah, hadis ingkang nomor terakhir inggih punika waj'alil mauta rohatan li min kulli syarrin. Nah, ngoten. Ya Allah, jadikanlah kematianku yang datang kepadaku sewaktu-waktu itu, ya Allah, jadikanlah kelonggaran, kelapangan bagiku dari setiap kesempitan dan kesusahan. Ini jamaah, doa yang dipanjatkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus nomor terakhir itu jamaah, Nabi memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supados tiyang punika selama hidup, jamaah, sinaosa pancen di dalam iman, anggenipun Islam, anggenipun salat, anggenipun tolabul ilmi, nggih, anggenipun pengaosan niku memang rekaos. Gitu? Rekaos. Sulit, susah, berat sing lakoni. Ngono wae cek dilokke tanggane, iya to? Cek dilokke, gitu. Cek di napa, jamaah? Dicercah, nggih to? Dicercah, cek diejek. Nah, kan ngoten. Cek diejek. Nah, kita memohon kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, jadikanlah susahku, sulitku, beratku hanyalah waktu di dunia. Aku sulit, harus sabar menerima celaan dan cercaan karena aku berpegang teguh dengan iman dan Islam. Cukuplah itu, ya Allah. Adapun aku meninggal dunia, sudah tinggal kelapangan dan kelonggaran, mendapatkan balasan anggenipun kula istiqomah berpegang teguh di atas iman dan Islam. Ini jamaah yang kita harus memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, memang niki mengisyaratkan, jamaah, memang iman itu memang aurat. Nggih. Islam aurat. Lah, pripun gamane arep pengajian iki nek ra cong napa pengajian? Nggih to, jamaah. Cobi pun sepuh kayak musime udan. Ngoten. Niki nek mboten cocok kan mboten pengajian, nggih, jamaah. Ketoke udan iki rasah mangkat wae lah. Ngoten, jamaah. Niki kan nggih, niki namanya kan perjuangan gitu. Perjuangan zaman niku, perjuangan, mboten perjuang mboten kelampan gitu. Ora mboten saged pengaosan. Agek mangkate wis grimis. Kan. Nah, tapi ya semoga kematianku kelapangan. Cukuplah kesempitan, kesusahan hanya waktu di dunia hidup berpegang teguh membela iman dan Islam memang penuh dengan kesusahan dan kesulitan. Jadilah iman Islam diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ampun ngantos kula sedo teng kuburan kiyambakan, bondo pun kula tilar, anak bojo mboten ngancani, tangga teparo ora gagas, kok malahan kesalahan kula dibongkar, kok malahan kula dibongkar skandal kula. Aku dulu tidak percaya kepada akhirat, dibongkar oleh Allah. Aku dulu tidak mengikuti sunnah Rasul. Aku dulu hatiku penuh dengki dan iri. Ya, dibongkar oleh Allah. Ajeng bertanggung jawab udah nggak mampu. Wong semua kekuatan pun ditilar teng donya, jamaah. Kok malah niki yang ada hanya skandal-skandal yang saya harus bertanggung jawab sendirian. Jangan itu yang terjadi, ya Allah, tapi jadikanlah kematianku kelapangan, kelonggaran dari semua kesusahan dan kesulitan. Cukuplah susahku, sulitku hanya di dunia dahulu membela iman dan Islam dan sabar dengan celaan dan caci makian dari orang-orang yang salah paham, orang-orang yang belum bisa sefaham. Nggih, kaum muslimin, jamaah yang berbahagia rahimani wa rahimakumullah, makaten jamaah ingkang saged dipun aturaken ing pepanggihan ingkang sae wekdal punika. Mugi sedaya ingkang kita tindakne ing dalu punika dados amal soleh ingkang dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, sedaya kita mendekatkan diri kepadanya dan amal yang soleh yang berguna untuk kehidupan kita dunia dan akhirat. Makaten napa ingkang leres, jamaah, saestu mligi dumuginipun saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dan kekiranganipun, kekhilafan saking kula, kula akhiri, alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'awat. Allahumma aslih lana dinana alladzi huwa ismatu amrina wa aslih lana. Allahumma aslih lana dinana alladzi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati fiha ma'aduna wa ja'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair wa ja'alil mauta rahatan lana min kulli syarrin. Allahumma iksim lana min khasyatika ma tahulu bainana wa baina maksiatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa minal yaqini ma tuhawwinu bi alaina masaibad dunya wa mati'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaitana wa ja'alhul warisa minna wa ja'al sa'rona ala man dolamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'alid dunya akbaro hammina wala mablagha ilmina wala tusallit alaina man la yarhamuna. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa akhirul kalami alhamdulillahirabbil alamin. Wekdal dipun wangsulaken Pak Agung, jazakumullahu khairan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ustadz sudah menyampaikan materi di malam hari ini. Jazakallahu jazakallahu khairan, Ustadz sudah menyampaikan terutama dalam satu hadis yang diucapkan oleh Rasulullah, yaitu doa. Monggo, mungkin wonten yang badhe nyuwun pirsa, Ustaz? Ibu-ibu wonten, Bu? Sampun nggih, Bu, nggih. Sampun jam 09.45. Nggih. Ustaz nanti terlalu malam nggih. Nggih. Jadi Bapak dan Ibu jamaah Allah, untuk hadis yang tadi disampaikan Ustadz, insya Allah nanti kami share di grup WA. Jadi di rumah bisa diulang-ulang kembali. Jadi hadis sahih, hadis riwayat Muslim nomor 2720. Insya Allah nanti kami share di grup WA sehingga Bapak dan Ibu bisa mengulang kembali. Baiklah, untuk informasi sebelum kami akhiri, informasi mengingatkan kembali untuk besok hari Ahad malam Senin tabligh akbar yang insya Allah nanti dilaksanakan di Masjid Mutakin, nggih, Masjid Mutakin di Mbak Rejo, nggih. Jadi mohon nanti Bapak dan Ibu nanti bisa menghadirinya dan insya Allah seperti biasanya disiapkan kereta kelinci, nggih. Pak Maman, monggo nanti mohon untuk bisa apa namanya mengkondisikan untuk kereta kelincinya bersama jamaah-jamaah yang lain. Dan kami kira untuk malam hari ini kami ucapkan jazakumullah khairan kepada para jamaah yang sudah meluangkan waktunya untuk bisa mengikuti kajian di malam hari ini. Semoga untuk malam Sabtu yang akan datang dan juga malam-malam yang lain yang untuk malam yang datang, insya Allah Ustaz Iksan monggo untuk bisa dihadiri dan juga mengajak kepada para jamaah dan lain dan keluarganya masing-masing. Marilah kita akhiri dengan bacaan alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.